Iya to kok susuku mau remet iki. Spontan. Aku sik perawan Aku lho. kaget ini. Ora ngono kowe Doren kok kono ben geblake rene. Dasar. Besang karepe besang. Desang. Desah no kowe engko. Kowe mendesah. Kok mendesak iki iki. Kok. Lho. Piye to wong iki? Iki batune nek ndi to nggone? Iki. Wis tak lungguh aku. Ya Allah. Lah kok kaya ngene. Mbiyen sing ngemiki jaran malah ya. Oh, kuwi lho ndaya. Akhire rata. Ampun Pak Pul. Aja to, Cak. Gah. Nggih. Kento iki. Piye to kok kontol. Bah, aja to, Cak. Wes aja dijaraki. Aja dijaraki. Heeh. Aja dijaraki. Aja mbok jaraki Mas Amir dicedhaki ben ora dijarak liyane. Sampeyan piye-piye? Yes. Kaya-kaya sampeyan ki dadi pengayome Mbak Susi. Lah ngono lho. Ah, sampean lugu. Dadi wong lanang sing Lugu jejer karo Mbak Susi. Ngayo. Mbak Susi nyedak. Sawang Mas Amirin kaplok teng. Duh, hancur. Wah, dalange asu. Kaplok tenan iki. Ukur. Apalah aku lek timbang kowe. Iya. Wah, aku gendiliane kau iki iso remuk iki kok. Iso. Gak. Ora iso kuwi Jarake njaluk. 2 meter. Kuwi njaluk kuwi. Maaf. Gak. Ambung. Nyampo. Oh, iya carane ngono. Ceket, ambung. Oh, gak iso. Roh aku kalian. Tenane. Maaf. Pas meripat mapeng. Mbok sengaja. Wah, Lah iki rombong aku lawas aku ya bakal kenal to. ambung. Ngomong idoni sus. Bah. Lek ambung ora kena tenanan lek itu kena kaplok kena Bah, iki. Enggak aja. Sakne. Gak. Mesakne lho, Cah. Enggak aku asli jarem tenan mripatku Ora. ngono tenan. Maaf. Domone. Nggih. Mas Amirin Nggih. kali Mbak Susi. Nggih, pripun Mbak Tinggo? Teng sebuah desa ada cerita ini di sebuah desa Nggih. ada anak kembar. Nggih, Anak terus? kembar sing siji jenenge Jejekini, sijine Jejekono. Nah. Kuwi. Nendi? Pake iki kan yang sawah. Tak ngrungokne cek salon ben kena. Salone lho wis guna. Hei, kowe rene yo. Tak critani. Mataku loro tenan lho, Pak. Nya usah lamun ndeleng motor gletak-gletak. Gak. Jejer iki lho, jejer. Mak pelang tenan Enggak, maaf. Tak ceritani. Enggak Iya. sengaja. Kan enek kampung. Enek kampung iki enek anak kembar lanang wedok. Kembar. Jenenge Jejekono karo Jejekini. Ngono lho ya. Iya. Lah terus Pak iki nang sawah. Jejekini niki sregep nyang sawah. Rada rene sus. Aku ora patek cetha tak nyedek salon ben kena ya. Apa kupingnya wis bolot tenan? Nah, Gak krungu? terus Jejekini kuwi dijak nang sawah. Lah pitakone Jejekono. Oga aja. Mesakne. Sakne. Nggih, jenengan ngesakne naku napa? Alat tayang. Tayang. Tayangku. Sakit ya, sayang. Sayang. Sayang tapuk pisan ka sus. Maaf, ya Allah. Oh alah, Ren. Kayak kok panggah goblok. Oh alah. Wes PC tenan lek iki. Wes. Ren, kowe emang lawe di Pak Wo. Walah, Tenanan lek iki. Dul. Mindul. Astagfirullahaladzim. Maaf. Sesuk Piye? mindul Samirin bayarono tenan no. Dikaplok pindho didoni pisan. Tenang Erin tak wae engko. Yo maaf. Asli rasa melek tenan lek iki. Lho, sing kuwi sebelah ndi? Rene. Kiwa. Sing tengen balenan. Nimbang ya. Oh. Gak. Yo lagu yo. Heeh, nek nyanyine rada adoh ya. Oke, kaya Mauno. Kaya wong Apa ngene. Wes Ya, ya. Awakmu ngibur sing kono ya. Terus. Monggo, Pak. Kita aku sampean. Dar.
Ya. Iya. Wes. Untung nang nyang yojo. Wis Ayo, ayo, ayo. awakmu madhep rono ngibur sing kono ya. Ya, jenengan nggih sing kene. ana. Lah sing arep. Bagian Kene ini ben dulu. urusane dalang. Ya. Bece Apa iki? tenan. Heeh, saiki enek nganu anyar. Samir. Julukan Samirin PC. Iki malah mau kayak pres kira iso melekno su. Ketoke blangkonan gawe jas. Bakno bodoh. Jatuh di lubang yang sama. Aku cek roh iki nek seteman ngene iki. Kalah no kowe. Ha iya. Sesuk tak golekne sing anyar. Tresno iki dudu mung dolanan. Laras dilarase. Kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah maring kesempatan. Sing wedok ya nyedhek nang ngene iki, nyedhek kudu sing wedok. Rasane nyedhek Rita. Mengedang atiku ben aku ramayu ada tanggung jawabmu itu palsu. Hey, Tabok no blek. Ojo. Aku. Iki jan metik tanpa gigi. Ayangku, joget Gendi. kene. Gendi dalange digandrung. Gandrung apa? Oh wis biasa. Wis biasa, Wis wis biasa. kulino kuwi. Ayo, Wis Dan. biasa, wis kabeh yoga-yoga wis tak gandeng. Belas dendam ra iso no. Gak iso. Wis kabeh wis rata. Ya. Manuwun. Wah, video. angel. Solawakan tok le HP ku. Hah, iki lho, wah. Gambar jan. Selawat. Apa iki wong iki? Ora usah gagas HP ini mindul. Gagas omah taku iki lho piye. Edan. Ora Mas Samiring kok tentang waras to.